Sebenarnya orang itu pangapunten keruwetane urip sing digawa mulai nom sampai tua niki nyebabno nalikane usia tua dhek masuk di usia pikun. Piye carane gak pikun? Ada 3 resep. Soale wong nek nglakoni telu niki uripe ora ngarah susah. Ayem terus. Najan duwe utang, nggih, najan duwe utang. Sebagian kalian itu nanti dikembalikan oleh Allah di ardalil umuri, di usia yang paling hina dina. Usia piye? Usia sing likai layak lama ba'da ilmi syai'a. Usia sing kuwe sing asale ngerti dadi ora ngerti. Wis mangan ciri urung mangan. Wi usia sing diarani usia pikun. Tapi ana donga. Sing donga niki nyebabno wong niku mboten saged pikun. Surat An-Nahl ayat 70. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum tsumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila arzanil umur. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله خلقكم ثم يتوفاكم. Allah yang telah menciptakan kalian kemudian mewafatkan kalian. Wa minkum man yuraddu ila ardhalil umur. Dan sebagian dari kalian itu ada yang dikembalikan kepada lebih hina-hinanya umur. Likai la ya'lama ba'da ilmi syai'a, agar dia tidak mengetahui setelah tahu sesuatu yang setelah dia mengetahuinya. Innallaha alimun qadir, sungguh Allah Maha mengetahui, Maha berkuasa. Ayat ini menerangkan tentang proses terjadinya manusia. Yang pertama, Allah menciptakan kita. Dimulai dari air mani. Nutfah. Air mani sak tetes, terus digawe karo Gusti Allah, ono daging, ono darah, ada otot, ada kepala, ada tangan, ada akal, ada penglihatan, ada telinga, dan lain sebagainya. Sehingga kita sempurna. Allahumma amin. Setelah Allah menciptakan kita, summa yatawaffakum. Kemudian Allah juga mewafatkan kita. Bahasa kematian kemarin sudah kita bahas. Bahasa kematian itu kalau di dalam Al-Quran ada beberapa kata yang digunakan. Yang pertama apa? Maut, yang kedua ajal. Maut, yang kedua ajal, yang ketiga wafat. Jadi wafat, tsumma yatawaffakum, wafat. Yang keempat roji. Oh, pola lainan. Tak baleni. Allah menggunakan lafaz di dalam Al-Quran tentang kematian itu ada 4. Yang pertama maut, yang kedua ajal, yang ketiga wafat, yang keempat roji'. Sudah diterangkan kemarin bahwa sebenarnya kematian itu hanya sebuah ungkapan. Pada hakikatnya tiang nikune urip, aslinya ya urip sak lawase. Cuma kemarin kok ono kabar meninggal, bahkan malam ini juga ada kabar orang meninggal. Itu sebenarnya bukan meninggal secara hakikat, itu hanya perpindahan dari satu alam ke alam yang lain. Dari alam alamudhar atau alam arwah menuju alam kandungan, setelah alam kandungan menuju alam dunia, sebentar lagi akan menuju alam barzakh atau alam kubur, menunggu datangnya kiamat akhirat. Wa minkum man yuraddu ila ardalil umuri. Ini yang akan kita bahas agak lama. Dan sebagian kalian ada yang dikembalikan oleh Allah ke usia yang paling hina. Saat kapan usia paling hina itu? Usia paling hina itu
Usia likai layak lama ba'da ilmin syai'a. Usia sing asale wong ngerti apa-apa dadi ora ngerti apa-apa. Sing asale profesor bathuke botak, di usia ardalil umur dia tidak mengetahui apa-apa. Klenga-klengo, bermangan jiri ya durung mangan. Hitung-hitung bar 7 langsung 20. Itu usia namanya usia apa? Lanjut. Pikun kok lanjut. Usia lanjut itu durung karuan pikun. Orang-orang kedokteran menyebutnya demensia, mbah apa pokoke ngono kuwi. Nek kita sing paling gampang nyebutin napa? Pikun. Wa minkum may yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmi syai'a. Kowe iku saiki iso pinter. Tapi kalau Allah menghendaki sebelum kematianmu kalian akan dibuat pikun. Wong pinter jadi bodoh, wong pangkat jadi asor, wong mulya jadi ino. Makanya termasuk pikun ini salah satu sing diaudhu karo Kanjeng Nabi. Diaudhu niku didongakno muga-muga ya Allah aku memohon kepadamu Allahumma inni a'udzubika minal ajzi wal kasal. Termasuk Kanjeng Nabi mengaudhu minta perlindungan agar tidak dibuat pikun. Lah kira-kira pangapunten panjenengan iki kepingin pikun napa mboten? Mboten ya wis. Berarti bahas piye carane ora pikun. Siji carane ora pikun ngaji sampai mati. Loh iki tenanan. Kenapa orang terjadi pikun? Jenengan tanglet dokter, jawabannya mesti siji kurang olahraga. Satu kekurangan makanan yang mengandung opo mbah meneng pokoknya. Iki. Kemudian kurang olahraga otak, kurang senam otak. Lu jadi kakean pikir gara stroke, gara darah tinggi iku kowe. Iku kakean pikir mikir awakmu ngeles iku. Artinya salah satu yang menyebabkan kita terhindar dari pikun itu dua. Satu, iman, punya keyakinan yang kuat tentang akhirat. Dua, amal soleh. Dua ini yang menyebabkan orang terhindar dari pikun. Satu, iman. Dua, amal soleh. Lah amal soleh niki wujudnya nopo? Kathah mangke. Kita bahas setunggal-setunggal. Bismillahirrahmanirrahim. Teng surat Al-Kahfi Gusti Allah dawuh, "Wadhkur rabbaka idza nasita." Wadhkur rabbaka idza nasita. Dan ingatlah Tuhanmu ketika engkau lupa. Berarti agar otak kita, hati kita tidak dibuat lupa oleh Allah, salah satu cara untuk selalu akal connect, hati connect, ora pikun, perbanyaklah zikir. Karena dengan berzikir orang akan dijauhkan dari sifat lupa. Pikun niku ora trimo lali pikun. Pikun niku piye? Tanda-tandane pikun niku apa Mas Taib? Jajal sepuno. Tanda-tanda pikun jajal. Iya, permangan urung. Apa nek apa? Gampang emosi. Iya, gampang emosi terus. Rewel terus. Gampang tersinggung terus. Kakean jaluan terus. Njuk mangan enak. Iku mbayang awake dhewe dhek iku. Iku rewel, gampang emosian, terus pengin dimaklumi ngono modele. Bismillahirrahmanirrahim. Iman, persiapkan iman, keyakinan kita terhadap Allah. Kekuatan kita iktimat ala Allah, senden ning Allah niki nyebabno kuwate ingatan. Syekh Abu Syuja. Syekh Abu Syuja itu yang ngarang kitab Takrib. Itu ada yang mengatakan wakilah 123 tahun usianya tanpa rabun, tanpa tuli, tanpa kopok, tanpa lumpuh. Sampai meninggal. Ada yang mengatakan 200 sekian tahun. Padahal baru-baru saja tuh. Sekelas Abu Syuja usianya sampai ratusan, ora wuto, ora kopok, ora lumpuh, ora jempor. Nah, Mas Taib umur 100 tahun sehat. Terus sampai mek opo? Nek Syekh Abu Syuja ngarang kitab.
bermanfaat ning ngene wong lah nek sampean umur 100 tahun apa mek opo? Adzan wis ngobos kabeh. Untu wis rentek. Ana muadzin umur 85 kok cek go ngleren iku jenenge ra gelem regenerasi. Terus cah nom-nom mbok kongkon apa? Ya amal soleh, tapi aja royok dhewe ngono lho maksudnya. Iya. Syabu Suja umur 100 enggak wuto, enggak tuli, enggak lumpuh, normal. Ketika ditanya, Syabu Suja, apa resep panjenengan saged menjaga mata tidak buta, kuping tidak tuli, fisik ora jembor? Jawabane, bagaimana aku akan buta? Mataku tidak pernah sekalipun memandang maksiat. Sing disawang Quran kitab, Quran kitab, Quran kitab. Bocah saiki ora Quran kitab, silaunya HP. Jadi saya wis umur 40 kacamataan gede-gede. Iya. Sakniki wong niku cepet wuta, cepet kopok, cepet jembor. Perkara napa? Mata ora konek ning ngene Gusti Allah. Fisik ora konek ning ngene Gusti Allah. Kuping ora konek ning ngene Gusti Allah. Berarti agar kita terhindar dari yuraddu ila ardalil umur, agar kita dijauhkan dari pikun oleh Allah, pertebal keimanan kita, perbanyak amal soleh. Di antaranya amal soleh inggih punika memperbanyak zikir ning gone Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sing nomor 3 carane thalabul ilm. Survei membuktikan wong sing seneng ngaji, sing seneng golek ilmu, seneng mulang ngaji, terjauh dari pikun. Ingatannya kuat. Ojo amin tok, ojo mokel. Amin sesuk mokel. Ngaji sampai mati. Iya, satu tekad, satu hati, ngaji sampai mati. Orang pikun itu karena otaknya mikir hadzun nafsi. Apa hadzun nafsi? Mangke kula terangke. Hadzun nafsi niku perasaan-perasaan tentang dirinya. Gak diregani wong, gak dihormati anak, gak diapii tangga, model-model ngoten niku sing nyebabno cepet pikun. Lan engko resiki sifat-sifat model ngoten niku. Piye carane thalabul ilmu, mencari ilmu? Kowe ora tau mbayangno ngaji bahas pikun ora tau mbayangno to ya. Kuwi umpama kowe ning warung paling sing mbok bahas ya calon presiden, calon DPR, chip slot. Lah iki bahas may wa minkum mayuraddu ila ardalil umuri. Sebagian kalian itu nanti dikembalikan oleh Allah di ardalil umuri, di usia yang paling hina dina. Usia piye? Usia sing likai layak lama ba'da ilmi syai'a. Usia sing kuwe sing asale ngerti dadi ora ngerti. Wis mangan ciri urung mangan. Wi usia sing diarani usia pikun. Mulane nek jare dokter pikun itu karena hipertensi ngene, kolesterol akeh. Tapi kita kembali, iman dan amal soleh. Ini yang menyebabkan orang tercegah dari pikun. Amal soleh diantaranya memperbanyak zikir. Kemudian setelah itu mencari ilmu. Lah mencari ilmu ini kenapa kok bisa orang tolabul ilmu bisa menjaga orang dari pikun? Karena dalam pencarian ilmu atau menerangkan ilmu itu ada informasi-informasi yang baru yang menyebabkan orang itu terhindar dari stres. Jadi orang kakean stres, orang kakean pikiran. Dengan tolabul ilmi mencari ilmu, pikiran akan selalu fresh. Bahasa beda-beda. Dik Selasa bahas apa dik Selasa? Lali, madu, walah, tawon, ini tawon dase iki lho. Bahas laler, bahas madu. Ono tawon madu, ono tawon ndas. Tawon dase ngene iki. Duwe jenggot sithik ngono kuwi tawon ndas. Biasa. Winginane bahas tawon. Bahas Allah menciptakan air, Allah membahas tentang gunung, manfaat gunung, ada 11 manfaat gunung. Kita bedheki yakin lalinan ya. Cuma muga-muga lali tok ora pikun. Jajal manfaat gunung, sulas sebutno nomor 1. Iya, patok bumi terus.
Lho lali. 11 sing eling sitok, muga-muga gak pikun. Karena akan selalu fresh. Jadi thalabul ilmi ini akan mendapatkan informasi yang update, informasi baru. Dari informasi baru ini sehingga orang ngaji itu terhindar dari yang namanya apa? Stres. Terus sebenarnya pikun itu efek dari perilaku di usia muda. Stres yang berlebihan di usia muda, lelah yang berlebihan di usia muda, itu menyebabkan di usia tuanya dia masuk di ardhalil umur, di usia pikun. Mulane mumpung jek nom, banyak perilaku-perilaku sing sekirane kowe ra iso pikun. Carane olahraga sing bener, mangan sing apik, ngaji, atimu connect ning gone Allah. Nek ciri Pak Iko, kopi tanpa gulawi pahit, hati tanpa Allah sempit. Ngono ciri Pak Eko, aku mau nerokno tok. Piye kopi tanpa gula pahit, kalau hati tanpa Allah sempit. Kok ono ati sing kosong saka Allah, jauh dari zikir, jauh dari membaca Al-Qur'an. Maka kesempitan-kesempitan ini menarik nanti kita di usia kita masuk di usia demensia atau pikun. Nah terus usia pikun itu mulai kapan? Dilongi mulai usia 40 tahun. Jadi ngeten iki pun mulai haman piro Mas? Wah wis kalung mulung tahun. Iki tenagane wis suda. Apane? Mripate wis sida, kulite wis kisut suda, tenagane wis suda, kalong kabeh kalong. Semakin kesini semakin banyak sudane. Pak Gigi usia pinten Pak Gigi? 57 tambah akeh iku. Wah 57 tambah akeh, rambute wis suda wisan niku. Rambut asale ireng dadi putih. Asale gagah mertikel dadi lha ngono kuwi. Semua suda, mok siji sing gak suda, gontone. Gontone iki lho. Mbah. Nek iki mesti wayoh iki. Gontone iki lho, wayoh ae. Lah, makanya sejak usia muda pangapunten kita harus siji perbanyak zikir, kemudian membaca Al-Qur'an, mencari ilmu, selalu upgrade sehingga pikiran ini tidak stres. Keseimbangan inilah yang menyebabkan orang terhindar dari pikun. Tapi ana donga. Sing donga niki menyebabno wong niku mboten saged pikun. Ada yang hafal dongane? Wis ora tau maca sampean. Biasane nek nate jamaah kalih kula mesti ngerti. La ilaha illallah qabla kulli syai'in. La ilaha illallah ba'da kulli syai'in. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'in. Siapa yang membaca kalimat tauhid ini setelah sholat fardunya, maka dia akan dihindarkan dari kesulitan, kesempitan, termasuk ardhalil umur, termasuk pikun. Mulane nek bar salat la ilaha illallah qabla kulli syai'in. La ilaha illallah ba'da kulli syai'in. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'in. Apal napa dereng? Ini iki lho. Untung gak digawe pikun. Iki wis tak baleni ping 3 jek gak apal. Cobi diterokaken la ilaha illallah. La ilaha illallah. Qabla kulli syai'in. Qabla kulli syai'in. Qabla itu sebelum kulli syai'in segala sesuatu. Tidak ada Tuhan kecuali Allah sebelum ada sesuatu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ba'da kulli syai'in. Ba'da kulli syai'in. Setelah segala sesuatu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'in. Tuhan kita abadi dan semua akan hancur, akan rusak. Ini termasuk fadhail kalimah tauhid. Ini
ketika dibaca maka orang itu insya Allah akan terhindar dari pikun. Allahumma amin. Sampean kok wedi pikun niku perkara apa? Hina. Terus dinyek wong, wedi men dinyek wong. Jadi orang pikun itu sudah tidak mukallaf. Jadi wong pikun niku wis ora kewajiban sholat. Wong pikun iku wis ora kewajiban nglakoni syariat karena memang dia sudah ditarik oleh Allah. Dia sudah ditarik akalnya, ditarik hatinya oleh Allah, hati dan akalnya sudah dalam genggamannya Allah. Makanya orang seperti ini tidak mukallaf. Majdzub bahasa Arabnya. Majdzub, jadzab. Majdzub itu hati dan akalnya sudah ditarik oleh Allah, digenggam oleh Allah sehingga dia tidak tahu mana yang baik, mana yang benar, nguyoh ora cawi ya ora ngerti, sesuci ya ora ngerti. Tanda pikun yang paling gampang, orang ngerti duit. 1000 karo 100.000, orang ngerti bedane. Aku khawatir Mas Taib ya dawat pikun loh ya. Wes gak mukalaf, dadak roh duit 100.000 ngerti lah, iku rong pikun. Iku jenenge hawat pikun. Piye tanda-tandane wong pikun? Orang ngerti duit. Hawat. Mane ono wong ora ngerti duit. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah qabla kulli syai'in. La ilaha illallah ba'da kulli syai'in. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yafna kullu syai'in. Yang untuk mencegah pikun intinya kan dua, iman dan amal soleh. Cuma amal soleh yang menyebabkan kita terhindar dari pikun. Yang pertama adalah memperbanyak zikir, termasuk zikir membaca Al-Quran. Yang kedua yaitu dengan cara thalabul ilmi, mencari informasi terbaru agar pikiran tidak stres. Yang keempat yaitu dengan berdoa. Berdoa. Yang kelima yaitu dengan muasyarah yang baik, hubungan sosial yang baik. Jadi wong pikun niku kakean meneng neng kamar siji. Metu. Sing umur 40 munggah metu. Aja ngutek neng kamar terus. Garai kok stres pikun. Stres pikun. Metu. Golek hawa. Muasyarah yang baik, bersosial yang baik. Tapi metu kuwi nek nganggur kuwi jenenge lagwun dolanan. Berarti piye metu sing nyebabno ana manfaate. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Metu melok cakwi nandum sego. Metu. Wis pokoke metu. Metu sing ana manfaate. Lah sebenarnya orang itu pangapunten keruwetane urip sing digawa mulai nom sampai tuwa niki nyebabno nalikane usia tuwa dhek masuk di usia pikun. Piye carane gak pikun? Ada 3 resep. Soale wong nek nglakoni telu niki uripe ora ngarah susah. Ayem terus. Najan duwe utang, nggih, najan duwe utang. Ayem. Loh, urung-urung wis pesimis, iki mesti wong ruwet iki, Pak. Wong dikandani wis to najan duwe utang, duwe perkara telu ki ayem. Angel jerile. Ngono ki urung-urung wis pesimis. Ini gampang pikun tak ngene lho. Pesimis ini gampang pikun. Orang harus selalu optimis. Utang lunas, optimis. Lah saiki kok urung wayahe. Wong kabeh niku duwe wayah. Nek utang kula pun lunas. Lah terus kok lajeng duwe tanggungan kae? Lah itu hanya amanah saja yang belum tersampaikan. Lah amanah kan ngenteni wayah to. Apa yang pertama? Agar hati selalu bahagia, pikiran selalu fresh, urip selalu damai. Siapkan mental yang bernama as-sofa. As-sofa itu kejernihan hati, kebeningan hati. Gak duwe iri, gak duwe dengki,
gak duwe sombong, gak duwe mangkel, gak duwe dendam, gak duwe urusan tetek bengek karo wong tentang urusan-urusan sing ala. As-safa. Wong nek wis atine bening, jernih, gak duwe iri, gak duwe dendam, gak punya permusuhan dengan siapapun, persetan semua dengan manusia, atimu penak. Wong kowe gak duwe rumangsa apa-apa. Siji. Lah nek wonge sing eleki piye, Pak Yai? Aku yo ngono, aku ora duwe rumangsa iri karo wong, aku direni piye? Lah nek kowe rumangsa jek diireni wong, berarti atimu jek iri. Aku metu wong kae piye yo karo aku? Kok mikir wong kae barang wis ora segitu. Namanya apa tadi? As-safa. Hati yang bening, jernih, gak duwe rasa iri, gak punya dendam, gak punya permusuhan, gak punya dengki. Pokoknya urip pingin manfaat neng wong, pingin ngapiki wong, pingin ngono tok wis. Isuk-isuk tangi turu sapa sing tak bantu, isuk-isuk tangi turu apa ya sing tak lakoni. Makanya dalam kitab Nashaikhul Ibad Rasulullah dawuh, sapa wong tangi turu wis pingin gawe apik neng liyan. Gak duwe rasa iri, gak duwe rasa dengki, gak duwe rasa musuh, gak duwe rasa kepingin elek neng ngene wong. Maka orang itu Allah ngebai nengone wong iku dengan rahmat kasih sayangnya. Lah wong nek wis dikai rahmat kasih sayangnya Allah, genah napa mboten? Genah. Wong orang genah niku perkara ora oleh rahmate Allah. Apa sing pertama dek meng? As-safa. Mulai engko bengi kowe duwe rasa mangkel karo sapa? Iling-iling. Aku mangkel karo sapa? Oh yanto kae senengane bidune wong kae. Al-Fatihah. Kirimi Fatihah, dongakno sing apik. Hilangkan semua dendam. Sing mbok mangkeli. Catet daftar list ning HVS. Catet tempel ning ngarep tempat salat tahajudmu. Plek kirimi Fatihah, dongakno dengan segala kebaikan. Wong sing kowe mangkeli, hilangkan semua itu. As-safa. Kowe yo tau ndongakno musuhmu ngoten iki. Ndongakno elek. Yo tahu Pak Yai tapi ndongakno elek. As-safa tidak seperti itu. As-safa itu doakan dengan segala kebaikan untuk orang yang membenci kita dan orang yang kita benci. Sehingga hati ini tidak ada rasa iri, dengki, permusuhan, dendam, mangkel, gelo, gak ono. Nek wong iso duwe as-safa, ciri cakwin mesti iso nglakoni 272. Ora roh tau 272. Senyum 2 cm selama 7 detik, 2 cm ke kiri, 2 cm ke kanan. 7 detik. Lah yo 7. Wingi rak piye sakniki? Sampeyan yang 272 yo. 2 piye? Lah yo kok 2 detik ora keseden 2 detik piye nek senyum 2 detik. Sing kiri 2 cm, sing kanan 2 cm ditahan 7 detik ngene ta. As-safa. Lah wong nek ora duwe as-safa niku ora iso 272 iku. 212 kuwi pendekar gembleng. Lho gak budi lho. Iya be 272. 2 cm ditarik ke kiri, 2 cm ditarik ke kanan, tahan selama 7 menit kesuwen. 7 menit piye? 7 menit dianggap stres sampean. 7 detik. Iya. 7 menit ya stres, ngomong guyu kok sampai 7 menit ini. Apa yang pertama tadi? As-safa. Orang yang punya hati as-safa terhindar dari pikun. Karena selalu fresh, nyaman. Bahasa tasawuf aisyq billah. Dan selalu nyaman dengan Allah. Kuncine as-safa. Sing nomor loro, sampean kepingin ayem, duwe sifat al-wafa. Al-wafa kuwi orang belenjani janji. Wong kok urepe ruwet kakek ngomong goroh. Melencah isuk dele sore tempe. Iya yo sesuk parah nih. Sesuk enak.
nggelakno wong. Nek ora iso ya ora usah janji. Delok urusane wong-wong ruwet, ora lupute iri, dengki, dendam sak piturute. Sing nomor loro kuwi ora netepi janji. Pokoke wong nek ora iso netepi janji, ruwet uripe. Maka jangan pernah menjanjikan sesuatu yang engkau tidak mampu. Lah biasane wong janji ngono ki kalah karo rasa seneng. Wong lanang dan seneng karo wedok, aku janji dhewe tak rabi njaluk mas kawin apa. Ketika engkau terlalu berlebihan mencintai, jangan pernah menjanjikan, kecewa nanti. Seneng karo botoh ya padha. Botoh-botoh lho. Kadung seneng karo jagone nek janjene sampai kadol sawahe, Pak. Sing dijago ra ngekeki apa-apa, dheke kadung botoh seneng janjeni apa? Kadol. Mulane nek kadung seneng aja janji. Wis pira? As-Safa Al-Wafa. Sing nomor 3 Al-Jafa. Jafa itu makna aslinya wangkot. Cuma kalau ditabiatkan kepada diri manusia, Jafa itu artinya dilem sawaun bainat sana, sama antara dipuji dan dihina. Dilem sirah murah gede, dipaedo sirah murah kuru. Kok sirah kok kuru piye? Keliru piye. Dilem ora lemu, dipaedo ora kuru. Artinya antara pujian dengan hinaan seimbang. Lah wong sing gara-gara susah niku mesti perkara baper. Terbawa perasaan. Tonggomu gawe status. Tonggo clotak. Mosok aku. Lah wong model ngono ki gampang pikun tak kandhani wae. Mulane nek kepingin ora pikun aja ndelok statuse wong. Terutama sing seneng baper, deloken sing dodolan-dodolan wae. Iki Mas Taib bensin. Oh, iki yo sing dodolan-dodolan deloken. Anggepen iku ikhtiar ngayemno wonge sing delok wong akeh. Tapi kalau sudah baper, al-jafa ora seneng nalikane dipuji, ora susah nalikane dipaidu. Selama yang kita lakukan adalah hak, maka antara pujian dengan hinaan sama saja. Wong kok duwe perkara telu ki, mesti dia nyaman, hidup dimanapun akan selalu gembira. Hilangkan rasa iri, dengki, dendam, permusuhan, gelo karo wong, hilangkan semua. Api i wong kabeh. Senengno wong kabeh. Dene wonge ora seneng, rasah pikir. Dene wonge mangkel kowe ora rasah pikir. Sing penting kita melakukan hal sing ora mangkelno wong. Jenenge apa Dik Meng? As-Safa. Sing nomor 2 aja mlenjani janji. Nek A yo A, nek B B. Kula niku nate bakul teri. Tahun 2009. Kula bakul teri. Saurunge bakul kudung kula nate bakul teri. Bakul teri niku perkara petuk kaji sarang. Kaji sarang niku kaji sing omahe sarang. Niku Masya Allah diteri-teri sak kol tepak kayak piye. Disalesno, tak salesno ngalor ngidul ya luwaris. Ngene Pak Pardi nek njukuki 20 kilo, 30 kilo, kadang 50 kilo. Lah ngoten niku entek, Pak. Seminggu telah sak telepon Ci. Setelah beberapa bulan. Nggih, Mas. Kapan dikirim? Rebo. Oke, Rebo. Toko-toko sing takok, Mas, dikirim kapan? Sabtu wis tak kei. Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, petang dino. Tak kei setan. Ternyata betul Rebo gak dikirim. Kamis gak dikirim. Jumat gak dikirim. Aku nyemayani wong-wong Sabtu. Jadi umine. Cangkem kuwi sesuatu yang paling berharga. Sekali kue nguni A, kok jadi B, harga diri kita sudah nggak ada. Karena nilai kita itu di lisan kita.
Kula niku mbangkel karo umine nggawa gerombong niku ning pasar Mburno, Pak. Lah pasar Mburno regane padha karo tuku sing aku adol. Ora apa-apa ora oleh badi, sing penting ora beli janji-janji. Al-wafa. Pentingnya ngoten. Terus akhirnya baru akad dikirim karo kaji sarang. Aku gak nyebut kaji sarang, kok ndang wonge melok live. Oh yo aku kae ngono kok. Al-wafa. Setelah 3 kali orangnya mengatakan yang tidak sama. 3 kali mengatakan yang tidak sama. Cut off, Pak. Tak putus. Wis ji, aku gak sido mergawe karo sampean. Perkara napa? Apa kok 2 wulan ping 3 ngomong A dadi B, rebo saiki dadi rebo ngarep. Sampeyan sering digarap karo wong-wong model ngoten niku. Kula sing sering mliduki penjahit. Alah penjahit Senin iso dadi Senin ngarep, Pak. Sampai tahu wisuda sampai munggah urung dadi yo tahu. Penjahit niku suwun, sing dadi penjahit ku sing temen. Nek ora iso anu rasah yang al-wafa, nepati janji. Sing nomor 3 al-jafa. Al-jafa itu apa? Al-jafa iku ora ana bedane antarane dilem wong karo dipaido wong. Semua sama. Sampeyan iso nglakoni ngono, masyaallah. Urip nikmat, ayem, insyaallah terhindar dari pikun.